Lepas ngarepe peteng kono lho. Ngarep ya. Tapi kok gak benet ya? Pelanggaran tuh lawan. Masa? Pembatasan. Pembatasan. Masih kayak dendembo nih kan. Bak. Raine ngoplok kon. Mati lo main mantul lo. Pak Isa, tak belai piye ceritane to. Dan to. Wong lak ditekoni kancane. Ya, pateni. Pateni kok malah musik itu digetno. Ya lah. Cek le mangan yo. Lah ya malah digetno lo musik itu lho. Terus ojo ketok ya. Lah iya enak wong mau vlog bareng malah kayak budek iya nih lah iya wong kok nyilik no kok kancane wis ngomong astagfirullah cek kok iso si nyilik no ribet gak kue kok ya aku cek ngomong kok ngomong enggak paswatnya cek paswatnya cek iya bet kok iso ceblok iya ganteng. Wis patene to lepen. Heeh, ribet. Ora apa-apa ben malah apik. Apa temblok? Apa temblok? Wis kok iso ceblok lho piye critane iki nyapa ngono kok. PKPK kok. Ya, terus kok iso menek wit barang kuwi piye? Ya terus kalah kok. Ya pirang poin? 2000. Oh. Tapi jeblok lho ora apa-apa. 2000 to. Heeh. Entar yo kerja. Sak pira to cebloke sak pira sak wit kuwi enek ora? Jambu ya nek ora? Ya samene ya krasa koyo ngene. Ning di sak pira sak pira sak pira. Teko kono wi. Krasa to cuk. Krasa gocan ra iso nahan opo-opo. Tapi suara ya ape. Iya iya, tapi rasa mis. Tapi rasa miso-miso, paling ceblok wis suarane mabuk ngono tok. Guyu Pak aku karo komplit malah. Malah ora apa-apa malah apik. Piye, dhek karo apa ge? Bagus telas. Bagus telas. Wis ngerti to? Kayak wis bagus ngerti karung goni lho. Sing gak ada anu kae. Dadi seblak suara mabuk ngono to. Tapi ampek to tapi. Ora tak tekoni lemahe gak apa-apa. Gak apa-apa. Ya wis. Aman. Dekoke ora to tapi. Atos sok lemahe. Oh, lumayan yo tapi aman ngono maksud iki gak apa-apa, Bro. Mek ampek tok iki kerasane. Kok iso penekan ya Allah. Ora yo perjanjian lho ya. Perjanjian. Tapi gembeng yo kene tau hukum tak kon menek yo nang. Menek, kenek. Menek tapi yo sikatan, Bro. Gak. Menek apa wong e? Menek wit ngarep omahe kae. Lah yo tapi maksud timur menek tok tapi gak sikatan. Nak wis sikatan karo menek. Terus cakep koyo wong kraculan iki lho. Terus bar iki ceblok pisan. Heeh. Lah apemu? Bar to mete. Terus bar. Wis ya, Bang. Wis yo damudun. Damudun iki aku gocakan ngene. Tangan iki sing nggo sikat iki karepku tak nggo gocakan iso to. Tiba merucut ke gliseran kuwi. Anu sikat kuwi terus mabuk. Terus wi posisi jik mekan ora lebes. Lah kate ora ijo wong terus bar wijit terus lanjut kok. Lah cat wong-wong piye responnya? Sopo? Responnya wong-wong. Ya apa-apa. Rata yo guyu tok menek tok. Mori guyu tok. Terus mode kok tekek. Alah nyeneni wong. Wong salah-salahmu dhewe kok nyeneni wong. Kok ngisor paling mau kok wi. Ribut-ributan. Alah nasu-nasu kok ngisor mesti nau. Masu modele kaya ngene kok. Ora dikapak-kapakno nesu kok. Apa neh kok ceblok kok wit. Nesu wis watakku. Wes watake nesu ya wis ngono kuwi ra. Iya iya iya. Wae aku halus gak iso. Mending wae apa enake apa mule namu bengak-bengok apa enake ngono kuwi. Tak sambok gege. Ya aku apa tahu tak gege. Ya iya. Lah nek kula dek om ame. Iki yo mangan. Nggih. Dek bro aku pesen kopi, Bro. Lho, lagi didoli karo bani. Ya gak pesen aja enggak. Wes tak pesen lho iki gege. Wong e cek lali du. Ngono e kok yo. Arep nyeneni kancane nek. Ora nyeneni aku meneh kok. Iya iya duk. Yang penting ceblok gitu. Olah apa tadi gua? Kok sampai ceblok? Haus. Lah enggak tak omong gak krungu kok. Bangetan, bangetan. Es teh neh kalah jerine. Masa didek bet sih.
gak kena redek e. Duk sesuk golek ndong sanget duk gebyok sesuk sanget. Patakmu kok bayi ae to. Menawa kok jenenge wong ceblok iki kaget iki menawa sesuk gebyok golekno ya. Digebyok. Matane arep diteki lho kancane ngono lho. Yo tak pijiti sikil sitok piye kesana aku. Ngene jelasno, jek aja diidek. Katane kok kode kaya duwe dendam pribadi lho. Eh ora te pijit te aku kesana kowe mbok ceblok ngono lho. Biar aku kesana kowe. Asline mujek kuwi. Heh. Piye? Piye ge? Gantuan weteng. Lha iki diadi weteng ya mandul ngono tok ta mure. Wis tau nek gantuan weteng. Wis tau. Mujek api tapi salah ngomongi karepe mujek wi arti pijeti kan ngesakno ribut bar ceblok arti pijeti bahasane yo ngidek lho bar manuk arek arti titik lho yo kosek to ngene iki enek pendenge to enek pending kok iso enek pending iki lah sitake malah video callane ndur trek lho kesaripin bro cangot kali kira tapi ya piye kayak pertanyaan mujek jek perasaanmu jek ya pertama kali gagal cewek piye eh yo jek pertama kali gagal perasaan biasa we piye we di gak terang gak keter gak we di anu maya blas gak duwe rasa piye piye baik gak rodok tengil-tengil piye ngono gak apa mak tengil iki lho. Ya makan kok dene ade malah nek gedol cewek kan bae kemlintir rasa tengil ngene to. Ora. Mujek iki ketoke nganu. Kowe mosok gak rasa ndredeg barang gak enek. Ndredeg gak enek. Nek ketem mesti meruntus tapi tetekan. Ora. Ora wonge berarti gak duwe. Gak ndredeg kok ya lan. Kowe berarti kan ada rasa, tapi mujek ini tidak ada rasa. Dadi ne biasa-biasa ae ngono lho. Masa gak dirasa? Nggak enak rasa, mesti ngedek, kayak dukawan dukawan teko nono ngono yang gandol, ngono kayak ngedek orang duk biasa ya bohong modelik lah tapi rasa mu cek urep apa cek? Cek urep apa rasa? Ini rasanya mati, ini malah pati rasa kita yang pati rasa kita yang pati rasa tapi masa gak ada rasa seneng barang itu gak masa gak ada rasa seneng gak ada rasa seneng ora iya gak ada rasa seneng gak ada rasa seneng tadi kan tetep caranya nanti wah aku gak ada cewek seneng tetep ada rasa seneng nanti tetep ada rasa seneng dan caranya itu kan sebagai konten loh. Iya, okay. Sebagai konten iya, maksudnya ini tetap cara anu bunga dia bunga iso gadol cara ini terus bunga betul ya piye to jek, masa bunga gadol sapa to jek nih gak soalnya kuwi lho yo, soalnya mujek kuwi gak enek rasa dadi ne gak enek rasa. Gak di rasa jere. Iya jelas gak di rasa lho. Lah wong lak wong sing duwe rasa bot, anggandol cah edok sing masa ade gak maksudnya rasa ki bukan rasa jatuh cinta ngono ora. Iya iya. Rasa seneng lho. Iya iya, wis roh aku rasa seneng. Mujek paling pemikirane ning kono. Gak duwe oke. Maksudnya gak di rasa. Mati rasa jam mati rasa. Mati rasa tenanan becah ki berarti. Wis sontek nanti aja. Sontek ku toblok. Iklan nek wong entok liwat rasa sontek. Lah masa gandol kaya ngono menture lho. Mosok e gedhek e ora we. Mentur lho apa ora mentur kok. mentur aja mentur wingo bahaya mbok terusno kan pelo terus tibaan mujek gak ndredeg bro gandol anu bro mujek pelo lah iki lah malah ceblok lah biar ribut lo piye jarumi ning kene kitok lah ora apa-apa apik malahan parek-parek jeng kowe lo kok sok kowe lo jek kowe dang bodho mase aku tak tekoni cungut aku sewi gak ngevlog karo cungut ya. Yo yo to wah telepon modele ayo guys piye guys kabarnya guys iya guys selamat tak jumpa guys kamu sekarang dinas di mana aku lama tak tegur sapa sama kamu. Kamu menghilang di mana? Kamu kerja di mana toh? Susah sing kali cari kamu. Ning ndi to wong penggale nang omah. Ning ndi to? Aku angel golek. Gone itu wil. Gak tahu di vlog wil kok. Nyapa gak tahu di vlog karo tuwil. Diplo wong kerja di vlog kuwi lho gak oleh. Ya ora apa-apa to. Kan tuwil kan memperbaiki rumahnya di vlog kan gak apa-apa. Kok iso sinyale bosok. Sinyal bosok piye? Tapi telepon karo sapa to kok iso? Wah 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 wah
wis Jawa TikTokan arek bro. Ngono bro. Oh, dasar TikTokan ya, Mas. Oke, teman-teman. Terima kasih telah menonton video saya tentang tanya-tanya ribut ceblok teko wit, bro. Oke, terima kasih. Semoga kalian sehat-sehat selalu dan selalu diberi kesehatan, teman-teman, karena harta yang paling utama adalah kesehatan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.